Tawadhu niku bahasa Arab. Wong dhewe ngarani andhap asor. Lah andhap asor iki apa? Ngandhapke, ngendhekke dhewe, ngasorke dhewe. Jowo wis komplit kok sih. Nek cara Arab kuwi bi alayaro, nek ndelokke wong wong kuwi lebih baik daripada dhewe. Dhewe wong sing kina, wong sing akeh dosane. Ngono kuwi ning ati duwe ora njur sebuah ungkapan. Sampeyan sukini teko tek. Sampeyan kok ngin ajik ngrasa aku lebih baik sukini berarti urung mutawadhi'an. Ana wong njaluk-njaluk, Pak, nyuwun. Sampeyan kok jek duwe rasa, lho aku luwih apik iso megaki iki wong kina. Lho ngono kuwi ra duwe tawadhu' sampeyan karo Gusti Allah. Niki makhluke Allah lho. Sampean weruh ana kucing. Kucing sampean kok nganggep kucing lebih elek dari sampean. Berarti sampean ra ditawadhu. Kabeh mulane tatkala Cakrajaya. Cakrajaya niku mak dadine kene Sunan Geseng muridé Sunan Kalijaga. Hasil terakhir saurunge Tapa Brata nglakoni ya hayu ya qayyum dikai rupane tekan pring niku Mbah Cakrajaya sing terakhir sakwise ngijowan tak milangkori karo Sunan Kalijaga kan Pak njaluk mule Pak nyebarke agama ning tanah Jawa sing bagian kidul Purworejo Magelang Mbah Sunan Kalijaga nyaa mule kan ning aku njaluk syarat sebab sampean wis ngenger karo aku tulung golekno makhluk sing asor sak ngisore sampean. Dikae wektu telung dina. Ngono Mbah Cakrajaya goleki. Pertama, dalam sanubarinya luru sak ngisorku kan akeh wong aku apal Quran hadis iso apa maca pat nguasai jamus kali masodo tak cukup asma aji wis iso. Akhire perjalanan pertama golek wong dia merasa baik. Orang-orang tahu sembahyang, ono ne ngombe, ono ne congyang, akhirnya dijuku ayukan tak suan di guruku sebab iki perintah. Tapi nak kalanin dalan dipikir-pikir, iki wong elek saiki. Nek Gusti Allah kok maringi hidayah, kadang-kadang sok luwih api tenimbang aku. Sifat tawadhu'i ilang, nganu malih ono. Rendah diri berarti aku luwih uno tinimbang wong iki nek dikai hidayah karo Gusti Allah. Rasido golek nek ning kupu-kupu siang sore ke malam takoni sampean sedina pira iki. Yo kadang sejuta nek wong kacang adorene yo nganti 3 juta. Umpam-umpam. Nah akhirnya artinya koyopo sing lakoni maksiat kan ora api itu syariatnya kan. Akhirnya setelah dibawa tawaduknya teko lho iki nek Allah mengke hidayah akeh kisah zaman-zaman ning kitab kisah-kisah kan akeh ana seorang kokono akhirnya nulungi kucing kademen akhirnya dipakani dumbeni susu dienak-enak turok keneng kasur mulai digawani duit kon melayu kon semal terus penak dibebas gimana lu sabab ya ngono Allah maka iri itu sifat rohimnya Allah pada neng akhirat orang-orang mau diangkat kali Allah jadi wali nih Allah tawadunya il akhirnya teko lu iki nanti entuk hidayahnya Allah berarti aku malah kadang-kadang kasur ini bantu sampai pada yang paling terakhir kuwi rupane hinjir. Hinjir niku nopo? Ana sing siji kalem berarti kire hinjir niku berarti babi. Kala dibawa iki makhluk sing paling ino wis anggapan ning di Quran nganti ngecap hinjir haram. Hinjir najis. Tapi nalika dipikir hinjir kewan kabeh niku ora ana hisab. Tuntutan yang akhirnya telah ada kewan yang dituntut niku menungso mulai bahasane
ning nggon neraka sing ning kono apa kanggo urup-uripe manungsa karo jin, sing berarti sing dihisab makhluk loro, jin karo manungsa. Hewan ora dihisab. Dadi ana pitik isu-isu woro pitik sing siji wong dawung, wayu sikat rakae iki wong dia. Hewan pitik. Dhewe sepati rupe to ben sikat kan ora mau ya. Iki ra dihisab kan bebas mben, ora ono tanggung jawab kok. Wong pitik nguasai berarti seorang pimpinan nguasai daerah kok kabeh diteladu lebar kabeh. Sok ben ora ono hisaban pitik nek ora dihisab kok dadi pimpinan ning kacangan kok teladu karo bateri ora ono. Macan sing ning kono raja hutan, ora ono hisaban yen biyen semena-mena meteni bahasane benteng meteni karo kebu, wedhus ora ono hisab. Agar dipikir karo Cokro Jaya tawadhu'nya metu. Hewan ra dihisab, enteng aku bakal dihisab. Mulakno aku luwih ino daripada hewan. Lah itu namanya tawadhu. Anda masuk. Kuwi apa atine kita kabeh? Lah sing duwi ngono kuwi sapa sampean dhewe sing gregebi? Aku wis kaya ngono purung. Tatkala kuwi urung duwe, maka matri sing pingi sifat mesti kandhange babagan pingi iso ilang sebab niku sifat. Ausof niku sifat. Sifat niku iso nemplek terus nek pancen ning kono ditemplekke. Nek ora tetep iso. Niku sifat. Menengah. Istirahat papa menengah. Jelek. Sempat apa kayak aku bingung. Sama asli mutawadian suara dan adem andam asam.